Mulane poso wak wis ramangan sedina. Iku wae kon nyempatno ndonga napa? Bismillah napa sebuti? Wa ala rizqika aftartu napa? Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Tetep dibahas. Mergo kowe nak ngaku poso tok, misale kowe bakat tok, misale kowe iso zuhud. Gusti kowe bakat perko poso. Mbek pangeran nak bangga terus napa sambar kowe. Ya iya nek bangga mbek poso pangeran oleh melane kowe nek bangga posomu terusno nganti subuh. Ternyata kita kuat poso mergo rezekine pangeran wala rizqika aftartu. Jadi kiat jadi wali ini pangeran tapi rasa wiridan suwe-suwe paham ya mergo uang gampang jadi wali pas mangan pun nangan dulu. Uang gampang jadi wali ku pas mangan. Jadi wonten hadis yang sangat menggembirakan mulane kelakon. Kula nu sik apal ta iki. Inna woha ta'ala la yardo anil abdi idha akalal aklata fayahmaduhu alaiha au syaribas syarbata fayahmaduhu alaiha. Ini redaksi ini Rasulullah ngangge inna ngangge la. Inna woha saat tengah Allah ta'ala la yardo yaktini ridho sopa Allah wong diridani Allah wali tawali sak dhuwure wali diridani Allah. Allah paling ridho neng kawulane nalikane mangan sak puluhan terus muji Allah. Betapa rahmati Allah ku jembar iso mangan. Engkau ngombe sak cegukan yo ridho ning Allah. Betapa rahmat Allah jembar. Mulane kata-kata Rasulullah ku nak ngendikan syafaat. Ngendikan barang paling sakral ku pas napa? Dahar. Kabeh riwayat syafaat ngendikane Nabi pas napa? Dahar. Lagi ya saiki jarang wani pas mangan ngomong penting. Engko pas mangan lahap tenan. Jadi nak ngomong sakral ngenteni bar salat, ngenteni bar sikatan. Nah riyen zaman Nabi boten biasa pas dahar Nabi ngendikan pas dahar napa jenenge biro katifasatin napa sambil napa kambing Nabi ngendikan ana sayyidul awalin wal akhirin aku iso ben sing mimpin ning akhirat. Ora ana Nabi Adam sak pengisor ila tahta liwai iso ben sak ngisorku kabeh. Ana sayyidul awalin wal akhirin ana awwalu man yasfa ana awwalu syafi'in wa awwalu napa musyafa ngendikane pas dahar. Karena wong iso parek pengiran tenan malah pas dahar. Karena mangan itu melibatkan sekian fungsi saraf, jutaan fungsi tubuh. Wali weling tenan, mangan tuh kangelan tenan. Jadi 10-an eling apa? Mulane kon ngunyah nganti ping 32 botol niku macam-macam. Nak wali jet tambah parek. Lah saiki wong maca manake ku pahpo. Padahal Abdul Qadir ngetokno kramate pas mangan pitik. Lah sing ditiru mangane pitik to. Lah repot to. Ayo kena wong bento repot sore. Dadi niru wali tapi ora roh ruhe. Lah ulama kados kula sing marahi ora pati dipercaya. Mergo saiki ulama mbek wali ku beda. Nak wali sing keramat terus. Nak ulama kok iso mulang. Repot to. Tak warai ini kok hadis sokai jadi inna woha ta'ala dan hadis ini mutawatir di Bukhari ada di Tirmidzi ada di Al-Adabul Mufrad ada inna woha ta'ala layar do anil abdi idha akalal aklata fayahmaduhu alaiha au syaribas syarbata fayahmaduhu alaiha. Kalau nu buatan sombong ini kita hadis binemat kalau nu sering mangan be anak kulo be Hasan be Bikan kita sekali tiap mangan nganti saya ini berbareng kulo sering tak aja alhamdulillah ya Hasan ya masih bisa makan ya Pak. Suwe-suwe kayak terbiasa anak kulo dijiwai. Meskipun kulo cara lahir di mobil di pekerjaan kulo yo kiai. Tapi anak kulo nak mangan kita senang. Alhamdulillah Pak ya bisa makan. Tailing. Untuk bisa makan itu meskipun Anda punya uang butuh sehat, butuh tidak stroke, butuh tidak ada musibah, butuh sekian. Tak latih. Alhamdulillah saya kira tak tunggu lagi terbiasa. Jika kalau makan juga peristiwa besar karena ini nikmat Allah yang luar biasa. Ya saiki wong ora bayang dadi wali ngenteni wiridan maca sakmene, poso dalek sakmene kangelan, ngandel aku. Tak diwarai ora ngandel. Wis tuwa nak mangan iso do nganti gegeken piye maksudnya. Kok iso tuwa model apa meneh maksud. Jadi tiap 10-an iku syukuri, paham ya? Iza akalal aklata fayahmaduhu. Akal 10-an orang nganti sak piring. Jadi inna woha akla itu masdar marra ya cara maksudnya wa fa'latun limarratin kajal sak. Jadi sak gerakan akala akla jalasa jalsa. Jadi wong Arab nak darani sak luguan niku jalsa. Misalnya dorok tu dorbatan berarti sak pukulan. Kalau balen malih hadis ya.
Inna wa ta'ala la yardo anil abdi idza akalal aklata fayahmaduhu alaiha aw syaribas syarbata fayahmaduhu alaiha. Jadi Allah paling ridho nak ana kawulane mangan sak puluhan ridho banget ning Allah, seneng banget ya Allah kalau saya saged ngombe sak cegukan ya Allah. Saniki mboten. Mangan segane didelok, ning kene ana tempe didelok, ana sate didelok, ana ayam didelok. Dadi mikir dhisik-dhisik. Lha pangeran terus manggon ndi? Mulane dari guru kula sing tasawuf. Aku urung tau hak mangan nganggo garpu gelas putih lho, Pak. Tangan-tangan koyo kepiting. Tidak guru suwun patek dari koyo apa? Kepiting. Kepiting ku kanan yo. Nak mangan lu tangane sing kiwa gak ngisor. Oke, isen supaya koyo napa? Ya ono wong juwet nganti ngono gitu deh. Aku nak mantang loro isen hak pengiran. Jadi perkarane kuwatir koyo napa? Kulo nu nyeksaini tenan bapak kulo. Bapak kulo nggih modern, nggih seneng guyon. Tapi kulo dereng roh bapak kulo dereng mboten ndredeg. Nggih nganti sepuh nganti kapundhut. Tiap dereng mesti ndredeg, koyo gak nyaman, koyo nggih mesti koyo tertekan. Nganti kapundhut. Padahal bapak seneng guyon. Kulo sakniki jek tuwa nggih paham. Memang ini luar biasa, makan tuh luar biasa. Mulane kathah Quran nyebut sifat kewalian niku dibarengno ayat mangan. Bahan mereka mangan itu nak tepak caramu mangan itu ndadekno parek nopo pangeran. Siji misalnya kowe nganggep manusia itu lemah sehingga butuh mangan, itu dari waline pangeran. Mergo kowe ngakoni kowe dhaif. Gusti mletene ngene jebule butuh sego. Manusia kan goblok banget. Ketika butuh presiden dianggap wajar. Misalnya saya butuh perizinan, butuh presiden, butuh menteri dianggap wajar. Sakjane manusia luwih ino timbang iku. Aku rano presiden ujek urip, rano menteri ujek urip, tapi nak rano beras sampai banyu itu mati. Berarti kita lebih tergantung presiden apa sama air? Sama air. Tapi kan ambil presiden, toh aku teko buat suambut, buat karpet merah, nak banyu teko, buat tinggal melayu malah. Padahal Anda lebih butuh air apa presiden? Air. Sehingga ketika kita minum itu penting sekali. Nah, makanya Quran juga mengingatkan seperti yang saya katakan ini, Qul aro'aitum in asbaha ma'ukum ghauram famayyatikum bima'im. Delok umpama banyu kuntek kowe ngombe apa? Presiden tek ana sing genti ya antri. Sing sono ape dicoplok. Ora karuan, sithik-sithik interpretasi mbok ngono. Ade sing kepengin wis akeh. Nah sing kepengin dadi banyu. Ora ono padahal nyawa kita bergantung. Ini mulane Quran ngelingno qul aro'aitum in asbaha ma'ukum ghauran fama ya'tikum. Kulo didik ngeten teng anak kulo, teng bojo kulo. Memang banyak yang janggal. Gus saya itu kok jarang roh didik jenengan bojo tahajud, duha, didik kok carane mangan. Ora ora rasane dadi ulama. Mulane omongan yang ngene iki, omongan semrawut tenan. Oh, yang paling dekat dengan kita itu nikmat mangan. Mulai kita kecil rong iso sholat, rong wajib sholat, cilik wis ana nikmat mangan. Sebelum kita mukallaf biasa ana nikmat mangan. Mulane sing diudat-udat pangeran jeng ben Al-Mannan niku urusan mangan. Sampai Allah dawuh delok misale amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa rizqa. Jek saiki mbok pikir, zat sing rezeki niku itu setiap saat amsaka napa rizqa, mencabut rezeki itu. Lah saiki wong mangan udah kebiasa. Bar gregekan wis rokokan, bariku guyon, kok kuarek wah. Nalsu iso turu mangan. Cara mangan kok turu. Dadi mangan go solusi ben iso turu. Barang turu, ora ngopi iso melek ngopi. Iki pangeran terus ning ndi posisine ku ning ndi? Oh, terus. Lha niku kiai. Tuwa terus iku musibah ge ojo baleni wis wae nek kepengin parek pangeran mangan dijiwai tenan mulane mangan lu muni bismillah mulane poso kok wis mangan sedina iku wae kon nyempatno ndonga napa bismillah niku sebuti wa ala rizqika aftartu napa Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu tetep dibahas mergo kowe nak ngaku poso tok misale kowe bagat tok misale kowe iso zuhud Gusti kowe bagat mergo poso mbek pangeran nak bangga terus napa sambar kowe lha iya nek bagat mbek poso pangeran oleh melane kowe nek bagat posomu terusno nganti subuh ternyata kita kuat poso mergo rezekine pangeran wa ala rizqika aftartu. Kulo niku saged mangan nggih mergi rezekine jenengan. Sebab bika aman terus kalau iman mbek jenengan.
Jadi ini luar biasa. Delok alhamdulillahilladzi atamana wa saqona. Wa ja'alana muslimin wa polhuri. Paham ya? Padahal nikmat paling gede nikmat Islam. Kalau orang Islam ramangan ya mati tenan nek. Lalu disebut pertama itu atamana wa saqona lagi wa ja'alana. Aku betul aku dhisik ya janggal. Piye to cari Islam nikmat paling dhuwur kok itu polhuri. Dan tapi sing marahi Nabi ya anut wae. Jagal-jagal lah ya anut wae. Suwe-suwe paham deh, jam tua, jam usul lu paham deh. Gak ada yang marahi, ya bakat usul wae. Jadi kalau kue ya Islam apa roh aku, kok iso, wong bedino mangan kok ora dadi wali ku aneh. Dicara wong sing para pangeran kowe ku aneh tenan, wong bedino mangan kok ora iso dadi wali ku aneh tenan. Wong Nabi Sulaiman ku nabi paling sugih-sugih nabi ku Nabi Sulaiman. Ini pulau cerita ini penting sangat ke. Kalau mereka kangelan, malah jenengan lewat Qiyamul Lail kangelan. Ayo, lewat sodako kangelan. Ke sodako sahabat dhisik iku sing sugih iku minimal sepertiga hartane. Sing duwe dhuwit sak miliar wani sodako 250 juta. Ora wani kan? Ayo sing marat wani kan yo. Malah rawani. Saya ini lewat mangan nih, jalan tengah, lewat apa? Nabi Sulaiman itu suka Nabi. Orang Nabi suka Nabi Sulaiman. Kewane wakeh, dinosaurus wakeh, macam-macam, sewane wakeh. Suka Nabi itu Nabi bojone wakeh. Wes sempurna. Iki Nabi gak gaya tapi suka blegedu. Nabi menang ayam kan swarga jenenge Nabi. Sugih ora Nabi kan rawan neraka. Ya dhewe suke blegedu. Nabi cerdas. Umumnya wong bodoh sugih ora gak cerdas. Nabi memang cerdas. Nabi sesugih dene cerdas dene. Sing melarat di bang dene cerdas dene. Lu cerdas tenan Nabi. Yo kok wong kok Nabi suwon. Lah niku nate ngirim satu pasukan, pasukan perang. Dulu kan perang terus sampai saiki perang peradaban tertua manusia. Pertama Qabil Habil itu perang. Lan saiki ono Irak perang, ono Ceknya perang, bar ora wis mergo turunan bae, paham ya. Peradaban manusia tertua lho. Perang Qabil Habil riyen perang. Malah ono wong alim kok jagal perang ya ora pati kakean maca kitab, berarti wong perang tertua. Ben wis. Nah iku Nabi Sulaiman itu bareng dekne krungu omongane semut. Jadi semut itu ape lewat ning gone daerah sing ape diliwati pasukan Sulaiman. Qalat tamlatu ya ayuhan namrud khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Jadi semut sing ape konvoy langsung ketuane ngumumno, "Hei para semut, jangan lewat jalur ini. Nanti Sulaiman mau lewat sama pasukannya. Nanti kalian terinjak. Ketika Anda terinjak, Sulaiman sak balane ra roh." Nabi Sulaiman dari jauh karena dia menguasai mantikat toiri wa utina min kulli syai' fatabas sama dhahikam minkau liha wa qala rabbi auzi ini an asyura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah, kula nu syukur sekali karena mendengar suara semut. Iku Sulaiman, karena dia mendengar langsung instruksikan pasukan. Hei pasukanku, jangan lewat jalur itu jalurnya semut. Anda jangan menginjak itu. Walhasil si Pak Semut ketua akhirnya matur nuwun mergo Sulaiman mengalihkan pasukannya, mengalihkan jalur. Nah itu si semut ketua tadi yang namlah tadi. Niku sumpah saya akan memberi hadiah Sulaiman. Walhasil mau ngekei hadiah itu 1 biji gula. Aku ora mau nyolong ning ndi semut ora kena hukum nyolong. Mergo ora darani ra nyolong lha iki dibuat ning ndi. Ora ada pabrik gula, Pak. Lah tapi darani nyolong ora mukalaf lho, Pak. Serepot. Walhasil cara ngendikan sebenarnya ini bukti bahwa teori saya benar. Jadi mulai saat ini kiat dados para pangeran lewat mangan. Niki ayatnya jelas hadis. Amman hadzal ladzi yarzuqukum inna. Kulo mboten sombong, sampean darani kulo sombong kena ora kena terserah iku hak jenengan. Kulo tiap dikei dhuwit wong, meskipun sing ngekeki iku rutin utawa iso ngumpuli bojo senajan to rutin, iso disenengi anak, kulo syukuri sak boleh. Karena bagi saya setiap nikmat itu mutajaddidah, itu nikmat yang baru. Dan misalnya kalau dikei dhuwit wong sing ngekeki rutin lah. Ya Allah, kok iki aku dikei dhuwit pangeran, jadi tak anggap peristiwa besar.
Nah gobloknya kita karena udan itu terjadi tiap Desember. Seakan-akan orang udan Desember biasa, kan biasa Desember hujan. Padahal hal yang biasa ini akan dicabut Tuhan juga akibatnya luar biasa. Paham ya? Kalau Rukin misalnya biasa untuk kelon sekali hantu luar biasa. Makanya setiap untuk bersyukur, maksudnya paham? Ojo kok PPWS rutin terus nganggep nopo? Dan awam tua malah orang rutin muga-muga elek meneh. Malah elek-elek wong nih, tomak elek-elek wong. Semut itu gawe ukuran Nabi sederhana. Dia tadi pertama tidak yakin kalau Sulaiman Nabi. Kok kasih Nabi melarat itu Nabi kok juga karu-karuan. Akhirnya dia pakai ukuran ngetes. Bawa tadi sebiji nopo gula. Ingka nabiyan sakaroni. Kalau dia Nabi pasti terima kasih sama saya. Kalau tidak, fahuwa malikun minal muluk. Kalau tidak terima kasih berarti dia raja. Mereka Sulaiman itu gedokane jaran, gone jaran wae koboto napa emas. Mbok mlete mbok ora ya ora roh wong Nabi. Nabi kok saudarane mlete. Tapi pertanyaane lho yo gedokan jarane kok emas. Tapi niate Nabi jare nglecehno emas. Tempat turune Sulaiman itu emas, tapi nak gedokane jaran. Emas. Nabi yo kadang yo aneh, mulane ana wong alim ora kontroversi yo ora alim ngene. Akhirnya semut mau matur Sulaiman kan dikawal beberapa hewan. Prosedurnya ya angel langsung rojo. Walhasil kabeh kewan mentertawakan semut. Wong sugih ngono kok wae diai gula. Sebiji gula. Itu tiap ditakoni men ngono, ingka nabiyan sakaroni. Wa illa fa wa malikun minal muluk. Buareng tekone Sulaiman, niku Sulaiman Rasulullah subhanallah. Fartaki ilayya ke munggah ning awakku. Semut tuh ngerangkak mulai sikile Sulaiman. Mulai nopo wae. Semut munggah terus ngantos teng bibire Sulaiman. Terus gula nu ditambalno ning gone nopo lidah Sulaiman terus dimbet be Sulaiman. Sulaiman suwane ngira karo nangis Sulaiman. Dari Sulaiman dari miskin yut ilmu miskinan padha mlarate saling nyumbang. Suwane ngira karuan. Terus akhirnya sempat yakin, berarti ya kue nabi tenan, ya waras tenan, kue nabi tenan. Mereka bagi Sulaiman untuk menunjukkan ayat Allah orang beda nih. Cara kue jadi wali nih Allah Subhanahu Wa Taala, kue iso mangan cukup, yoga wo. Roh semut sing pirang-pirang ra SE, ra sarjana ekonomi lo kok iso nyukupi awake, yoga wo. Roh tekek goblok ngono ra tau sekolah, yo kok iso mangan nganti tuwa ra mati yoga wo. Lu ora tau sekolah kok pinter golek mangan. Jadi wong nak parek pangeran roh tegak ya gawok, roh semut ya gawok. Kulo kadang nak roh kewan sing ra iso mlayu iki gawok, ora iso mlayu golek mangan ning ndi kok ya do mangan nganti tuwa. Sing tukang pelayan kaya manuk malah kecekel. Diburu pangeran. Sing tukang pelayan malah kecekel. Sing kewan tengok-tengok ning omah. Lan bangun-bangun manusa tikus pinter yo pinter tikus. Tikus rasa ge omah wis nganggo plafon dah. Rasa diutang ning toko bangunan. Jadi misalnya sebenarnya ada pertanyaan, manusia tikus pinter ti. Sing kangelan gawe, ambek sing karek manggon pinter ti. Ya nyoro. Lalu wong ora usah sombong. Kok pertanyaan diwalik-walik yo repot iki. Nah, manusia luwe afdal nak kabeh uripe iku wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Mulane nak teori kula bener ngeten. Pertama manusia roh niku dhuwit rezeki pakanan. Mulane tersane ayat ma uridu minhum rizqi wa ma uridu minhum ayut aima. Aku ora ngarepno wong-wong ngekeki mangan aku. Berarti karena Allah pirsa, pertama yang dikenal manusia urusan mangan. Mulane Quran nyifati dzate wa huwa yut'imu wa la yut'am. Sidaran pangeran zat sing maringi. Mangan yutimu. Pangeran sapa wa yut'im zat sing ngekeki mangan. Lha saiki wong do papo. Alhamdulillah nikmat hidayah, ora ono nikmat kene. Ora mangan mati wong wong. Ayat itu jelaskan Allah nyifati dzate wa huwa yut'imu wa la yut'am. Mulane kena pas mangan eling ayat iku wa huwa yut'im. Utawa eling ayat amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqa. Utawa pas ngombe eling kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauram famay ya'tikum bima'in.
Lane lewat ngaji niki kula suwun sanget niki kula panjen guyon. Nyampe ana sampean ku repot, diwamuk tersinggung mau ngaji kok ngamuk. Diterangno lono tetep ra paham. Dadi niki sapi-apian nggih. Monggo iso parek pangeran liwat jalan mangan. Wis gampang. Ono hadis iki wa inna wa ta'ala. Kalau hadis itu pertama apal itu dari kitab Al-Adabul Mufrad. Saya kira itu hanya riwayat Bukhari di kitab Al-Adabul Mufrad. Ternyata saya baca di Tirmidzi, di beberapa Al-Kutubus Sittah, banyaklah. Hadis itu bertebaran di mana-mana. Berarti ini menunjukkan hadis ini kuat sekali. Jadi kalau berarti ini malih inna wa ta'ala la yaruddu 'anil 'abdi idza akalal aklata fayahmaduhu 'alaiha aw syariba syarbata fayahmaduhu 'alaiha. Ngono wis muji pangeran terus yakin antal hak, namung pangeran sing napa hak. Paham nggih, mulane sing tuwa-tuwa terutama nggih nak mangan aja nganti wareg. Nak mangan iku ya ana ndredege ana wedine. Dadi nak pas subhat itu jaringan ana ulama ku nak mangan nangis. Mergo sering salami tempel uang sering dikai rojo, rata-rata rak subhat. Wong rojo yo dhuwit upeti, dhuwit fee, dhuwit proyek macam-macam jenenge rojo. Mulai dhisik rojo yo hasil dolim ngoten iki wis mulai riyen kunane kuno. Sing ulama sitok iku mangan santai wae. Sing sitok mangan mbek nangis, tapi tetep mangan lucune iku. Dene ambek ulama sing babek kok. Ah padha wae pulau nangis tetep mangan. Ya ora ngajar sing sitok. Jabe sing nangis ngene. Tetep beda. Hisabe wong yak kulo maal buka sing mangan mbek nangis sampai sing mangan mbek guyu tetep beda. Lah bedane apa? Ya paling gak sing mbek nangis ku tahu diri. Maksudnya tahu diri mbek pangeran ora pati jelas kok dipangan. Akhire sing guyu mesti ya ora tak katut nangis. Sawangane nek duwe subhat mbok pangan lah, aku kan kesane gak peduli kan. Ben nek mbok nangis tenang sawangane kok rada wedi-wedi piye dadi. Paham gitu, terus ini dilatih. Jadi kalau suwun sampai anak tahajud itu niati jadi harga diri ini jenengan. Kalau sampai anak wis roh Allah itu hak, liane itu doif. Misalnya gue betul butuh presiden, butuh menteri, butuh sarana di negara ini, ya kita butuh fair. Tapi andai kan nggak ada presiden 3 hari, ono wakil presiden, nggak ada menteri, ada dirjen. Tapi nak gak ono banyu telung dino. Apa? Berarti kebutuhan presiden mbek banyu mendesak endi? Mendesak banyu. Tapi wong ana udan biasa ya, tapi nek ana presiden. Tapi kalau ulama ngeten iki pun boten populer. Omongan ngados kula boten. Tapi fatwa ini populer di langit. Mulane ketika Hasan Asy'ari, ciri utama orang alim itu satu, kalau dia ngomong butuhnya dibenarkan langit meskipun nggak dibenarkan di bumi ya. Mulane Hasan Asy'ari sering fatwa gak populer di bumi tapi populer di langit di luar. Tapi fatwa saya ini populer di langit. Fatwa begini kan tidak populer, mungkin ditertawakan orang. Tapi sing nertawano juhala bintu-bintu sing ora pengen. Kowe kudu yakin fatwa ini populer di langit. Mergo iki ana ayat Quran di mana ayat Quran iku fi lauhim mahfuz bal huwa Qur'anum majid fi lauhim mahfuz. Kowe kudu yakin kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran famayyatikum bima. Sampai kon muni napa Allahu Rabbul alamin. Sebagian riwayat malah kon muni na'udzubillah minal jaroati 'ala Allah wa ayati. Kulo nyuwun bau reksa nak nantang jenengan. Jadi orang nyukuri anane banyu dianggap nantang napa pangeran. Walane istiadah na'udzubillah minal jaroah aku napa nantang. Sebagian riwayat minal jur'ah, tapi nak kita guru-guru kita mau minal jaroah. Na'udzubillah minal jaroati 'ala Allah wa ayati. Paham ya, terus kula suwun bar ngaji niki kok nak mangan mulai teratur. Mau tak delok indikasi ini. Kok tetep ora wali. Ya sahabat berarti wis sahabat. Jadi apa? Didelok ning daftar wali kok jaga mlebu-mlebu wae sahabat. Jadi sakjane Allah itu sayang, sakjane normal ketika Imam Ghazali, Hasan Asy'ari normal setiap wong mukmin iku wali. Normalin, kau jelas Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz dzulumati dan faidan kullu mukminin waliyullah. Normalnya angger mukmin iku ya wali. Cuma masalahnya maknane mukmin iku piye? Mukmin maknane mukminun billah, wong sing iman anane Allah zat paling kuwasa, paling ngatur. Lah jebule kowe ngaku mukmin tapi ta'alluq ambek presiden, ta'alluq ambek menteri, ta'alluq ambek makhluk.
Ya aku muni ta'alluq billah terus piye cangkem kok eleke ngono. Muni ta'alluq billah tapi prakteknya ta'alluq bil makhluk. Paham ya? Sajane normalnya yang bermukmin yo wali, tapi sing darane mukmin lho. Man amana billahi wa bi malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil. Ketika Anda mendewa-dewakan makhluk itu, mulane kula sering takok itu. Gus ora jenengan presiden APA apa APB. Ini biasa aja nak cara aku ya. Ya biasa aja. Ini efeknya gini guys. Kalau ini peduli agama, kalau ini enggak. Ya tak takut. Itu Islam pirang tahun misalnya. Nah, aku biasa aku roh pangeran. Kalau pangeran raganti no tenang aku. Biar pangeran raganti no cara aku tenang. Malah cara kula bener. Wong kaya Abu Bakar barang ku bener. Kadang manjen agama harus dijelaskan lewat ngendikan sing elek. Meskipun ngendikan elek itu cara Jogja, cara Mriki, cara daerah-daerah timur itu cangkem elek, tapi kadang memang kudu ngono. Abu Bakar tuh sakit, dia kaya Amirul Mukminin. Apa diundangno dokter. Semua perlu salah juga. Ya Khalifah Rasulillah, tak undangno dokter nggih, kersane jenengan mari. Jabe bener, at-tabib amrodil. Sing mari aku lara yo ngene iki, dokter kok sifati marekno aku. Sing marekno iku pangeran. Waktu dukung watek mata topik wal maktub jami'an dokter yang mati pisan. Oh dokter kok marahin aku, dokter yang mati pisan. Memang ini sangar menurut ukuran syariat, tapi itu bagus untuk menafikan berlebihan ta'aluk memang. Sampai masyhur itu tengisah mata topik wal maktub jami'an. Kok dokter yang di dokter ya bodoh apa? Mati ini. Sebagai riwayat at-tabib amrodor semari loro yang mergo nyifati dokter mari-mari malah atiku loro. Jadi wali-wali di sini itu hubungannya dengan Allah itu luar biasa. Saat ini boten, wis kecelok kiai loro wedi nih bot, mati yo wedi, loro yo wedi, rada duit yo wedi, pedot konco yo wedi, umat ngeneng yo wedi, ngajine kalong umat yo. Wah, kula malah seneng. Cara kula Mustafa matur ngapunten niku semule ngejang mboten ngaji jenengan, malah syukur. Perhitunganku jelas, dia bilang ngalim gue aku kangelan. Aku bilang murid dia tumbuhan. Ya selain cara kula saja ini faktor tauhid mawon. Enggak ada gunanya, dia di depan saya itu enggak ada gunanya. Artinya sing ono gunane pangeran. Ya ora ono kuwi biasa mawon. Paling gunane gue latihan amal, mboten gue latihan amal. Paham ya, niku yakin antal hak. Napa antal hak. Jadi kayak ku yakin sing terkait Allah nu hak liyane batin.